Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai kuasen nggih. Nggih. Kuasen Gumeno, Manyar, Gresik, Jawa Timur, Indonesia, donya. Sampai kita mau kok muni ganteng ngisi akhirnya. Ya Allah, jadi kata guru kiai ganteng ya sini. Pak Lurah, undi Pak Lurah. Oh tunggu kau, ya. Sedaya berangkat, sedaya hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah. Niki namine perengetan Isra Mi'raj tenanan nih. Niki tenanan. Isra Mi'raj niku ya menten niki. Lha nggih. Isra Mi'raj niku sing asli niku ya menten niki. Mila dipun ngendikake Subhanalladzi asra bi abdihi lailan. Lailan niku bengi artine. Jadi bengi niki ya menten niki jam 12 ngeten. Lah. Dadi niki peringatan Isra Mi'raj sing asli niku ya menten niki. Nek sore niku karnaval. Lah nggih. Lailan niku minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi saking masjidil haram teng masjidil aqsa niku bengi. Lah mila wong peristiwane bengi ya menten ya ayo diperingeti sesuai jamnya. Kados detik-detik proklamasi niku jam 12, peringetane nggih jam 12. Salat zuhur niku awan ya aja dilakoni tengah wengi. Lha nggih lah niki peringatan Isra Mi'raj. Ya menten niki Isra Mi'raj niku. Wayahe wong turu. Mulakno dipun criyosaken sahabat niku kelangan Kanjeng Nabi lho kok gak ono nandi Kanjeng Nabi. Wong biasane biasane niku semerep. Ditakokno bareng wong-wong lho. Jeneng Nabi iki nandi rek cara wong Gumeno. Nandi rek. Jarene wong jawabane siji, "Isun karo." Nggih ta? Isun karo. Isun karo isun. Lho. Sampeyan karo ta ngono? Karo. Lho, semasa sing gak ono sing ngeru jarene. Ya mau sore ngono ana sing ngeru jarene dicekel karo wong nang terus digawa ning sumur Zam-Zam. Kapan sore mau ana sing ngeru Kanjeng Nabi iku dicekel karo wong terus digawa nang sumur Zam-Zam. Lah niku mungkin sing semerep wekdal malaikat Jibril membasuh apa buka dadane Kanjeng Nabi. Bareng ngoten niku mboten enten sing ngeru. Blas mboten enten sing ngeru. Goleki wabeh ya gak ono sing ngeru nandi. Sing liyane ya gak bayangno wayahe turu gak ono. Dadi mboten enten sing ngeru. Mboten enten sing ngeru. Mula Isra Mi'raj niku peristiwa ning agama Islam sing paling muskil. Sing paling angel dipahami. Soalnya buktine iku gak ono, ngoten lho.
Mboten enten. Nek peringatan lahir ngoten kan lahir ana ceritane wong ana bayine nggih. Nuzulul Quran niku ana Qurane. Hijriyah wonten Sayyidina Abu Bakar dadi saksi. Lah Isra Mi'raj niku saksine gak ono. Gak ono sing ngeru, takok buruk ya gak ono sing ngeru terminale buruk ku nanti. Putih Isra Mi'raj niku barang sing angel. Ngertos-ngertos Kanjeng Nabi niku esuk-esuk wonten mawon. Lah begitu wonten sahabat ki biasa takok. Keng pundi Kanjeng Nabi kok mau dalu dipadosi kok mboten enten. Aku teko Masjidil Aqsa. Oh. Ya ngoten tok. Mboten dipikir sakjane niku kawitane. Lah suwe-suwe niku anggere ditakoni kok mboten pundi wingi Kanjeng Nabi mau dalu. Aku nang Masjidil Aqsa. Suwe-suwe wong lagi mikir. Lho ya apa sih karepe Kanjeng Nabi? Sewengi kok nang Masjidil Aqsa lho. Jenenge niku Masjidil Haram niku Mekah. Masjidil Aqsa niku Filistin. Coba sampean Google Map. Kira-kira wong nang Masjidil Aqsa dugi, Masjidil Haram dugi Masjidil Aqsa niku perjalanan pirang kilo niku. Cara tiyang semonten niku jarak niku hanya bisa ditempuh sekitar 15 dino sampai saulan. Bahkan nek mlaku iso berbulan-bulan niku. Saking adoke niku. Lho kok sewengi? Suwe-suwe dipikir, tambah dipikir kok tambah gak masuk akal. Napa melih begitu dikabari sak sampune king Masjidil Aqsa niku dateng langit. Tambah gak masuk akal suwe-suwe. Saka Mekah teng Masjidil Aqsa niku mawon pun mboten iso ditampa akal. Wong jenenge mawon ngangge Masjidil Aqsa. Aqsa niku bahasa Arab, maknane mboten adoh. Nek adoh niku bait, niku adoh. Tapi nek pun muni Aqsa niku adohe gak jelas niku. Mila wonten teng Al-Qur'an niku enten wajah amin Aqsal Madinah. Niku jelasno ana menungso sowan dateng Kanjeng Nabi, rupane niku gak ana wong paham rupa wong endi kok iki. Omongane ya gak jelas, klambine warnane gak jelas, sowan ning Nabi. Ngerti-ngerti bengok-bengok kowe nglawang masjid. Muat. Ngoten. Mat. Dikira mata akik ta opo. Mat. Lho sahabat liyane niku iki wong kok gak disopan niku arek endi iki ngene. Akhire Kanjeng Nabi ngerti sahabat liyane niku gregeten. Ayo mlebu-mlebu. Kon mlebu Kang. Akhire kon mlebu. Begitu mlebet teng Kanjeng Nabi langsung kono, Mat. Apa? Aku kudu nguyuh. Lah sing nguyuh kongkon nguyuh niku mboten mados teng toilet, langsung teng ajenge Kanjeng Nabi jero masjid mbuka jubahe nguyuh. Sahabat Umar wis ora kuat ngempet warik pedang ajeng dikethok gulune niku. Warang ajeng dikethok gulune Kanjeng Nabi, "Umar ojo. Ngene-ngene ya santriku iki tapi cah desa. Adate desane kono pancen nguyuhe iki sak nggon-nggon. Ana bantrek ya duyuhi, ana kalenan duyuhi, ana prau duyuhi. Ngene-ngene iki ya santriku, ning santriku meno." Aja akeh. Nggih, apa meneh? Pokari niki kula niku mboten seneng. Sampeyan tak pokarinya. Ya, ngono ae. Lah kula nek disuguh pokari niku rada mangkel. Soale panitiane sudur, rumangsane kiai niku kurang cairan. Lah iki tak kei meneh ya, sampean. Lah iki rarutan penyegar. Iya. Rumangsane kiai panas dalam penyegar. Loh, tiyang sing ngoten niku wau dipun sebat dateng Al-Qur'an wajah amin Aqsal Madinah. Teko petite kutha. Lah mila Kanjeng Nabi kok cerita saka Masjidil Haram nang Masjidil Aqsa sewengi niku gak masuk akal wong zaman semono. Mula akhirnya sampai ana sing ngarani Kanjeng Nabi niku nopo terganggu pikirannya. Wah Kanjeng Nabi wis terganggu pikirannya. Lho mula kata sing mboten ngandel. Dadi aja sampean kira Isra Mi'raj iku teko langsung kabeh wong ngandel, mboten ngandel. Sing ngandel niku mek loro tok. Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu
Bakar ya mek loro niku sing ngandel. Soalnya cara sakniki ngoten kena share it. Jadi pengalaman rohani ini Nabi niku di bluetooth. Jadi Sayyidina Ali kali Sayyidina Abu Bakar itu kena bluetooth. Jadi mulane ngerti. Mulane sanad tarekah niku nek mboten teng Sayyidina Ali nggih Sayyidina Abu Bakar ale kena bluetooth. Liyane nggih mboten ngandel. Nama malih bangsane Abu Jahal barang tambah gak ngandel belas iki apa ngono. Mulane akhirnya Abu Jahal iku krungu cerita ngoten niku mara. Mahra teng Kanjeng Nabi. Mat apa man Abu. Aku krungu jarene kono awakmu munggah langit iku tenan. Lho iya aku tenan munggah langit celuk Gusti Allah. Bah, berarti ampuh kon Mat ya. Iya tapi koncoku gak ono sing ngandel, sahabatku malah gak ngandel. Alah gak usah mbok pikiri lah. Sahabatmu kan wong goblok-goblok ngono. Ngene ae, sing apik iku aku tak nglumpukno kanca-kancaku. Kanca-kancaku iku wong pinter-pinter mesti gelem nrimo ceritamu iku. Engko tak kelompokno koncoku lah teko engko tak undangane kabeh. Akhirnya Abu Jahal halumi nglumpuk-nglumpukno wong sak Mekah dikelompokno dikei mangan belehno unta wedhus unta dikei mangan kabeh. Kanjeng Nabi niku dikengken dugi kengken cerita Isra Mi'raj. Tapi arep mboten ajeng kok ngandel mboten ajeng diisin-isin lho kaya wong nyritane gak masuk akal. Akhirnya begitu wong sak Mekah ngelumpuk Kanjeng Nabi dirawuhke karo Abu Jahal kongkon pidato. Jadi mulane nek sampean pengen ngerti ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama niku Abu Jahal niku. Niki pundi Abu Jahal. Jadi ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama niku nggih Abu Jahal. Terus Nabi ditakoni, mulai lah, Mat, ya Kang, apa? Aku takok ya, jarimu tuh kamu Masjidil Aqsa. Heeh. Iku cendelane piro? Pancen wong rombongane Abu Jahal. Bos karo goroh bujuk tok. Kaspo iku jarene. Lho ana sampean karo. Kaspo iku ya bujuk iku. Ya iya pokoke sampean kaspo dikaspo. Wong wedok pancen dikaspo wong lanang. Bujuki dia. Kandha nek durung dibojo padahal anake papat. Wati Kanjeng Nabi dites cagake piro? Lah mosok Kanjeng Nabi ning Masjidil Aqsa ngitung cagak lah yang mboten lah. Kaya sampean ngeten iki, terapi terus takoni, terapi cagake piro? Sampean mosok ning ngene ngitung cagak lah ya mboten. Lho Kanjeng Nabi dituwakoni karo Abu Jahal ya gak iso jawab. Sampai akhirnya Gusti Allah ngutus malaikat Jibril kengken nyuduhno gambare Masjidil Aqsa. Cara wong sakniki ngono siaran langsung. Gambare ketokno ning ajenge Nabi. Mulane lha mulane niku Isra Mi'raj niku cerita masa depan. Isra Mi'raj niku cerita masa depan. Kok kejadiannya niku sakniki ngoten pun gampang. Lho soalé napa? Semengi niku sakniki wis do katon nek menungso numpak pesawat kok. Mekah Indonesia niku mawon 9 jam. Dadi nek Masjidil Aqsa keng Masjidil Haram niku nek sakniki paling 1,5 jam. Lha nek wonten pesawat, lha zaman semonten kan dereng ning pesawat. Wong kono ya gak kenal ilmu saipi angin ngono ya gak kenal. Lu gak kenal saipi angin ngono, sapu angin ngono gak kenal. Lha tadi, terus munggah langit kan cara sakniki kan ya wis biasa ta. Neil Armstrong, Edwin Aldrin ini munggah langit. Jadi nek ceritane Kanjeng Nabi 1500 tahun yang lalu niku diceritakno sakniki ngono iki biasa mawon. Wong kula wau jam 5 niku tesih teng Jogja. Yamene pun tekan Gumeno. Padahal wau dalu kula tesih teng Jepara. Wingi sore kula tesih teng Jambi. Jadi niku sakniki biasa mawon. Mboten angel, mboten perlu saipi angin ngono mboten. Kula niku nate ngaos enjing niku teng Jogja, sore teng Malaysia. Badhe magrib ngaos teng Bali. Badhe isae teng Surabaya, tengah wengi ngaos teng Jakarta. Niku iso. Wong ana pesawat. Mboten kok kula sekti iso mabur ngono mboten. Biasa.
Kula esuk teng Eropa, sore pun teng Afrika pun biasa. Lah sakniki saketane zaman biyen. Jadi teknologi ini Kanjeng Nabi sing biyen disuduhno karo Gusti Allah niku sakniki niku pun mboten angel. Nggih nyoto nek sakniki. Termasuk Gusti Allah niku nyuduhno harddisk niku sakniki niku harddisk. Cloud nggih, harddisk. Jadi kotak sing catetane barang sak donya niku ana. Niku pun disuduhno Kanjeng Nabi mbiyen. Jenenge Lauhil Mahfud. Dadi nek cara wong Yahudi Nasrani niku mbayangno kotak sing isine donya niku namine kotak Tabut Sulaiman. Nek tiyang Yunani niku mbayangno namine kotak Pandora. Nek wong Jepang niku mbayangno kotak Doraemon. Lah Islam niku dituduhno ning langit iku ana kotak. Niku catetane semut niku ana ning kono. Mulai semut sampai tengu sampai tinggi. Sampai sampean kesandung jam piro iku ana. Catetane teng mriku niku enten. Kotake gedhe namine Lauhil Mahfud. Sampean ngoyo jam piro niku ana catetane. Ngoyo normal apa ngoyo anyang-anyangen niku ana catetane teng mriku. Niku pun enten catetane. Lah iya sampean koyo ngadeg wong koyo longgo iku ya ana nang kono catetane. Mulane niku catetane niku namane lauh. Terus Kanjeng Nabi disuruh pokoke catetane sak donya niku ana ning kene. Kelakuane menungso, apa sing dilakoni menungso, daftare menungso, umure sak pira, ana ning kono niku. Lho, teknologi ngoten niku sakniki niku pun iso digawe menungso niku iso gawe kaya ngene walaupun tidak sekomplit gaenane Gusti Allah ning iso nyonto gawe ngoten niku jenenge harddisk yang ditempelkan di satelit jenenge provider iso niku nempel nang ngono niku catetan utange sampean ono kabeh ngono lah supaya menungso niku iso duwe hubungan karo satelit niku kali provider. Mula dhek niku gawe kartu, gawe chip dilebokno handphone niku lho. Sami niku dilebokno handphone. Handphone niku isine nggih paketane ya ana. Paket bicarane sak pira, masa tenggange pira, umure kartune pira. Begitu paketane entek, kik ngono. Wis gak iso telepon, gak iso lapo. Nah, zaman semono karo Gusti Allah disuduhno menungso niku ning donya niku duwe kartu sing dihubungno kali Lauhil Mahfud. Kartu niku jenengane nyawa utawa ruh sing digeleh ning jero raga. Ngono niku. Lah mulakno niku. Sifate kartu karo sifate nyawa kelakuane niku meh padha. Nyawa niku medun ka Lauhil Mahfud nika nggih. Fanfukhur ruh king rika niku ya nggawa paketan. Nyawane umure sak pira, engko jodhone sapa, catetan nguyuhe jam pira, rezekine sak pira. Sedaya ana catetane. Napa? Lah sampean foto ngono ae nak wis. Masa aku tak ngini wes ya ngono iku lho tak kira arep njaluk dhuwit arep moto lho sami ta kartu niku nggih sami paketane ana pira paket bicara nyawa niku ya padha ana paketane sampean iki ketoke padha niki tapi paketane siji ana sing masa tenggang paketane rada kathah niku ya umure dawa handphone wis legrek niku kartune sik urip iku ya eneng. Ana sing handphone anyar paketane entek, kik ngene ya matek. Menungso ya padha ana sing ketok seger ngono handphone apik. Ngerti-ngerti paketane entek, kik ngene mati. La yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Ora maju ora mundur, entek mawon. Lha mula kelakuane kartu niku karo kelakuane handphone niku padha. Kartu niku kirim gambar ya iso, kirim foto ya iso.
Kirim napa mawon saged. Apa sing gak iso? Kirim data, kirim anu ya saged. Download file provider yang download ya iso. Download berita, download nopo ya saged. Sing penting duwe paketan. Sing penting duwe paketan, wifi-ne urip. Nek mboten duwe paketan, wifi-ne mati. Tapi kok kepengin kirim gambar, kirim nopo? Ya kudu golek wifi gratisan teng warung nih kok free wifi .co.id .co.com niku. Lho, menungso niku ya padha senengane ngirim donga, ngirim Fatihah, ngirim bacaan Quran. Nah tapi kan menungso kadang gak duwe wifi senengane ngirim donga, ngirim napa? Ana wong mati dikirimi Quran, ana wong arep dikirimi tahlil ngoten iki. Lah nek sampean gak iso ngirim, gak duwe paketan, ya golek wifi gratisan. Wifi-ne sapa? Wifi-ne Kanjeng Nabi, wifi-ne wali. Carane piye? Ila hadratin Nabiyil Mustofa. Nek sing mau .co.id, nek sing niki ila hadratin Nabiyil Mustofa wa ila jami auliya illah minal masyariqi ila magharibiha fi barriha wa bakriha wa khususan sultanul auliya Isya Abdul Qadir Al-Jilani li abaina ummahatina masyayikhina wa jadwiduna khususan ila ruhi Pak Dewadul Patekah gitu. Lah lagi ini padha tuh. Nah jadi dhewe kuwi jenenge tawasul. Lho niku teknologi cloud niku, teknologi Isra Mi'raj niku, mendulangi. Lah kok saged wifi-ne wali kok gede. Wali niku wali-wali nabi-nabi niku nek download niku serius. Ana sing download program niku sampai 20 tahun. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Ana sing 3 tahun Sunan Kalijaga. Kiai-kiai niku anggen bengi niku download. Mula duwe paketan iso duwe wifi-ne gede. Lah sampean kan gak tahu download. Angger dijak download iku turu. Wayahe golek paketan ngoten niku, ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Ya Allah ya Allah. Ya Allah. Allah yang keringgingan. Ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah. Alah suwene ngene. Lah mula dhewe iku gak duwe. Mulane diulangi nek ngirim donga, ngirim napa kudu ngangge wifi-ne wali. Paling mboten niku nek arep nge-share napa niku kudu parek kalih pemancar. Lah mulane awak dhewe niku diulangi hidup dengan pemancar. Pemancar paling gede nang donya niku ning Mekah mriko. Sing disebut inna awwala baiti wudhi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah ini Ka'bah. Terus neng kono niku ana dongane mandi. Soale napa? Ana panggonan sing waktu niku didamel donga kali Nabi Ibrahim. Panggonan sinyale jenengane Maqam Ibrahim. Waktu donga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas tsamarati la'allahum yashkurun. Panggonane jenengane Maqam Ibrahim. Lah awak dhewe niku nek ndonga aja lali menapa nyambung kali pemancar niku mila fawallu wajhaka syatrul masjidil haram. Nah nek niku sing ngato lah mbiyen niku ana wali-wali bangun pemancar menghubungkan diri kali riko Syatrul Masjidil Haram, menghasilkan pemancar lokal. Ngoten nggih, pemancar lokal misalnya tenggene Sunan Giri, tenggene Sunan Ampel, tenggene Mbah Ibrahim Asmara Kondi, tenggene Syekh Maulana Malik Ibrahim, tenggene Siti Fatimah binti Maimun, tenggene kiai-kiai. Lha niku jenengane pemancar. Cuman kelasnya ana sing kelas internasional, niki kelas lokal. Lah mula dhewe diajak ziarah, golek pemancar asline ngoten. Cuman kelasnya kelas lokal, mboten kelas internasional. Lah niku, lah mula wali-wali niku paketane gede.
Nah mulai sampean iki padha. Kartu niku sampean gawe SMS gawe WA. Catetane wonten. Padha karo nyawa sampean gawe apa ya catetane ana sesuk nek wayahe diprint, hati-hati sampean. Begitu sampean nyawane diprint karo printer Gusti Allah, mithqala dzarratin khairan yara, mithqala dzarratin syarran yara. Gitu kabeh. Padha kali handphone iki diprint. Loh, ini kan teknologi yang dijelaskan karo Gusti Allah teng zaman Isra Mi'raj. Lho saiki kedadian. Lho dadi umat Nabi niku asline yang sudah dibuka menjadi umat masa depan. Cuman umat Nabi sakniki niku malesan ngoten lho. Nabi ini niku wis diunggahno langit, tunjukkan dengan teknologi masa depan. Umat niku malesan, gak gelem mikir. Nggih. Ana ning pengen koyok zaman Nabi wae. Mari kembali pada Quran Sunnah. Ngono wae. Akhire bakas jenggot, bakas kathok cingkrang, isi bakas sesajen iki musyrik apa ora. Lha iku sajen iki musyrik apa ora wis dibakas karo Sunan Giri biyen. Lah apa sampean kurang gawean bakas melok iku meneh. Kurang gawean. Bakas kathok cingkrang maneh, jenggote dawa maneh ora niku. Umat mundur niku bener. Nabi niku pun lintas niki. Lha mula Kanjeng Nabi niku weruh kabeh. Apapun yang terjadi di muka bumi, Kanjeng Nabi niku weruh. Wong pun tergambar teng Lauhil Mahfuz. Kaya sampeyan niku saiki. Kok sampeyan saiki niki lho. Napa mawon kan weruh? Soalnya sampean duwe handphone sing terhubung kali pemancar kali satelit. Lah wong ini atine terhubung kali Lauhil Mahfuz, apa-apa ya ero. Apa ero? Mula wong sing atine iku ter-GPS langsung karo Lauhil Mahfuz, godhong teblok kapan niku lho ero. Iku wali-waline Gusti Allah. Ero. Sesuk iki presiden Indonesia sapa niku wis ero. Dadi gak perlu bakas ngeramal, gak perlu wis ero. Cuman meneng ngono tok. Mboten cerewet. Ngono. Dadi sesuk riyaya bareng ngono ero. Gak perlu titik ndingkik-ndingkik bareng ning dhuwur Gunung Jabal Kat bareng ngono gara. Ero sampean niku apa duwike entek kapan ngono ero wali-wali niku. Ngono catatan lho sampean gak ero. Lha iya, sampean kudu ngisinge kapan ngono ero wali ku malah apa? Iso buka catatan sing ning ngono iki ne terhubung kali mriko. Lho mulakno malaikat niku ya ora bingung. Nek wayahe goleki wong wayahe mati, ya kene di GPS ngono tok. Dibuka file oh iki expired tanggal sakmene ngono iki. Wong pira ngono. Akhire dijejer dadi siji dadi sak program langsung di-delete kek iki rampung. Langsung pik ngene mati glecak kek tak. Wes ngono tok. Lha mulai sampeyan aja sembrono. Ngrasani wong ya ana catetane. WA-an karo wong ya ana catetane. Kabeh. Lho ngono. Mas Yolin Mas ngono ya ero. Catetane ono sampean. Engko mule pecak telek ngono ya ana catetane. Lha kabeh lho mulane wali-wali niku hatine terhubung kali program mriko. Mula wali ku weruh apa yang akan terjadi. Weruh jare wong Jawa, weruh sadurunge winarah niku weruh. Nek dhewe wong pancene ora terhubung karo kono ya ha iso mulane. Wong nek ngerti teknologi niku mboten kaget. Wong sakniki kaget mosok donga didom barang ngono ku ya bingung. Donga kok dibagi. Wong kok iso wa ila jamil muslimin alsumat kok iso. Lha ngono kok bingung. Wong sampean teknologi share itu lho iso sekali pencet iku 100 nomor mlebu bleng ngono ora. Ngono iki sing penting terhubung kali pemancar. Nah ngono ta. Lah mula sampean kadang aja kumun, sampean garo bal-balane AC Milan, bal-balane sapa Liverpool ngono gak perlu ero sampean wong siji tok sing rono nyuting
terus mari ngono diunggahno satelit dibagi sak donya bagiane padha jame padha jenenge siaran langsung mulane ana wong gak ngandel donga iso didum wong iku mesti gak duwe TV dadi gara dadi mulane teknologi iki kiai iki wis teknologi lauh niku lha wali-wali niku ero donya niku saiki di belahan bumi ana apa dikono ana apa ero padha karo sampean nek nyekel handphone angger terhubung kuotane karo satelit apa sing sampean goleki ana ning jero kono sampean takok apa yang terjadi di Afrika ana lha niku apa sing sampean goleki ana angger terhubung karo satelit sampean buka tengu Afrika ngono metu bokong India ngono metu dadi wali-wali niku mulane ero meneng tok India, apa yang terjadi dengan Arab, apa yang terjadi dengan Eropa niku ero. Mulane wali-wali niku wong kuotane gede, hati weruh wong atine wong iki apa ero. Lah niku lah. Lah itu kan teknologi hari ini. Niku zaman Nabi wis disuduhno. Wis disuduhno, dituno kabeh. Mulane sampai saniki akhirnya menungso wis ngene iki dadine. Ero kabeh apa sing gak ero bahkan nek iso meretas uang iku WA apa ini WA-an karo sapa ngono diretas iku konangane men hati anggar wong kok kuotane gedhe ro Mbak Isti Mbak Eva ya kalau tulisannya sampean mosok jemain ora niku teknologi hari ini teknologi ini Gusti Allah dibuka zaman semua tentang umatnya Kanjeng Nabi. Nah mulai sampai nangger duwe kartu ono kabele yo gak ketok sinyale tapi angger sampean penyet ngono ya metu halo 081 ini halo dotku sampean endi ketok gak kabele handphone sampean nang satelit ini ya gak ketok lah apa sampean anake Mbak Esti njaluk duit sampean njaluk tuku pelembungan lho kok enteng sampean mek takok jam tok biasanya yamene wis dikokon turu soalnya nang turu ngono yamene kok iya dah sampean nomor piro lho ndelik nang ngisor ya nak endi mau lho kok apa tak kei bedhek ini iso tak kei duit sebangane sampean njaluk apa njaluk ibuke gak dikei tak kei lho duwe aku nggih napa gak sampean tak kei duit blaen disyuting dikirimno bojoku blaen sapa iku kok langsung telu ngono kaya repot aku blae iya sakjane aku ya wani tapi tak badheki sampean enak tak badheki pitik 10 kecemplung sumur siji sik pira ya gak iso lapo karek 9 ya sik 10 wong pitike gak mati dicikon lha iki karene lha ngene iki lho Umumnya ini peringatannya Isra Mi'raj. Ayo, kewan itu nek sekolah sing kari kewan apa sing sekolahnya kari? Telat terus. Kewan apa ya? Karo men, gak tau sekolah daring. Karo, iku jenenge kaki 1000. Iku soalnya nganggo sepatune suwe. Nyewencang sepatu ping 1000 ngono gak tutuk-tutuk.
Aweane ngono guyon arek arek. Kate dhuwit to sampean kate jajan. Jaluk oh. Mengke engko tekan mriki boyot-boyot mriki engko toto, engko pun tenang mawon. Wah, iki sono maneh. Wong iki lagi nyritakno Isra Mi'raj to. Wong boyot mriki lha sampean sing putune malah takok aku. Lah aku takok sapa? Lah iya. Wis sing putune gak ero lah aku ditakoni. Lah aku takok sapa? Lah ya mung sampean gaekno bubur ngono mendhi, kolek ngono. Kolek petik. Kolek ayam. Lah ya ayam petik niku padha mawon ngono. Kolek petik gak trimo njaluk kolek ayam. Niku padha karo wong mriki mboten ngombe banyu, ngombe air. Niki dereng mulai ngaji kula tadi sabar mawon iki wong gek takok bocah kok. Lha sampeyan takoni ya. Aku pengen cari arek-arek kene pinter tegak. Ya takoni. Kaki 1000 mau nek nyebrang dalan sikile karek pira? Lho kaki 1000 nek nyebrang dalan karek pira sikile? Ya gak ya karek 999. Lah sing siji dige ngene kok. Aja tabrak aku mikir-mikir dige ngeplang dalan lho. Karo ya. Sekarang blas arek iki. Napa? Oh, gak ada duwe. Oh, aku dipoto, lu malah aku sing dipoto. Oh, di video. Wes. Wes ngono ae. Ya Allah. Farel. Jenenge Farel. Ya sembuh artinya apa tuh Farel iki? Akeh wong jenenge Farel ya. Nek ulan sapar neng rel. Farel. Kelas piro sampean? Ini iki apa? 1. Tahu sekolah. Oh, gak tahu sekolah kok kelas 1. Lah niku dadi lha mula. Nek sampean yo ngono. Ya. Handphone niku gak ketok kabele, gak ketok sinyale ya gak ono sing ero. Tapi anggere sampean penyet niku mesti terhubung kali satelit. Nah. Lah, nek Lauhil Mahfuz itu carane nelpon piye? Carane menghubungi piye? Sembahyang mulane begitu Kanjeng Nabi disuduhno. Iki lho, kelaute. Iki lho, hardise. Nek sampean pengen berhubungan karo iki, salat to. Jadi salat niku menghubungkan diri karo pemancar. Sampeyan anggere nglakoni salat, iku mesti sampeyan sedang nelpon karo berhubungan sedang napa online karo Lauhil Mahfuz. Lah mulane ya ana sing kadang niku online niku sinyale apik, ya enten. Sinyale apik, ana sing lagi online dilu sinyale ilang. Ana sing lagi online Allahu Akbar. Ngene. Ketekan bakso liwat sinyal hilang ono ngoten iki Allahu akbar lagi wah inna sholati wal ini wajah tuh ada anak ting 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 bakso hilang sinyale waduh lha mulane ora gampang Allahu akbar ini wajah tuh ono udan sinyale hilang kretek-kretek ya Allah kerupukku kudanan. Wana sing Allahu Akbar imame. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbiha isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe.
suwe sinyale langsung pedhot ya. Jadi mulana sampean wis telepon wis ana sing miss call tok. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu Akbar. Tweet. Ngono iku jenenge miss call. Lha niku lha. Mula. Ya gak iso. Mulane dikon salat niku begitu disutuhno iki lho. Sesuk apa ning donya iki hubungan karo iki. Mula dikon napa online sedina ping 5. Lah terserah sampean milih. Online setahun pisan riyaya ya gak apa-apa menyene kobre setahun pisan sampean kok kobre seminggu pisan Jumatan ya gak apa-apa online sampean kok kobre sedina ping 5 ya weh kadang ana sing dirangkep ya ana kodokan ya ana jam takhirin majmu'an kodokan mulane begitu dihubungi karo perintah iki dikongkon salat. Mula salat niku ya ora perlu yo. Pokoke nek dilakoni. Mula salat niku mboten perlu terus Gusti Allah nendi ngono wis gak perlu. Pokoke ubudullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Isteko sembayang kaya sira ro Gusti Allah. Nek sira karo Gusti Allah yakin Allah weruh sira. Ngono. Saking gampange ngono sembayang. Lha soalnya begitu bareng ngono iki sahabat diulangi online kawitan. Sahabat itu diulangi Kanjeng Nabi online kawitan, diulangi sembayang. Lha ku ya gak langsung iso ngono ya mboten kok langsung wah iki nggih mboten. Sing iso ngono namung sahabat Ali kali sahabat Abu Bakar. Liyane wis padha kabeh wong mriki. Padha wong bumenone. Allahu Akbar. Kancane ya disikut, Kang. Gusti Allah endi ketok ta gak? Ya padha ae. Lho iku dadi gak kelas sampean, tok kelas kawitan Kanjeng Nabi ngulang salat niku ya. Ya wangel. Sahabat batuwi-batuwi niku ngene. Lho sampai akhirnya mogok dikon sembayangi prei Kanjeng Nabi takon lho Kang kok kerusak nang mburi apa sih karepe sampean jawabnya ya enak angel Kanjeng Nabi soalnya Gusti Allah gak ketok lho gak ketok ya apa lho lah mosok sembayang kok ngibadah kok salat kok pangerane gak ketok wong biasane niku ana patunge. Lho Kanjeng Nabi ini wadul ning Gusti Allah. Ya Allah, ternyata umat kula gak iso online. Mboten saged malah takok. Mangel jarene. Lah ya wis kandhani ta kandhani. Kandhani napa? Oh budullah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Wis ibadah kaya sira roh aku lah nek dene karo saken aku roh sira. Akhire kan Kang sing penting sampean rumangsa didelok Gusti Allah. Akhirnya sisuke niku Allahu Akbar. Koncone disikut oh coba didelok Gusti Allah. Lha mula akhirnya salat niku kawitan diulang cara playgroup. Niku ya gak angel. Sing penting nglakoni salat rumangsa didelok Gusti Allah. Mulane sampean niku nek salat kok usah mikir. Begitu Allahu Akbar, wis kepengin krungu pangeran malah krungu bakso. Oleh sampean salat iku kita awal sampai akhir ngrungokno bakul bakso iku oleh. Sing penting ojo lali nek sampean lagi diawasi Gusti Allah. Mulane nek sampean krungu bakso oleh tangting sing gak oleh iku terus pesen 2 mangkok Pak. Lah niku gak oleh. Lah niku. Lho akhirnya mek ngono tok ya iso. Akhirnya salat pertama niku karena tidak ada penghubung apa-apa ya iso suwe-suwe sahabat Allahu Akbar coba didelok Gusti Allah bareng wis do tertib lho kok wis do tertib Kang nggih pun rumangsa didelok Gusti Allah akhirnya sahabat iki takok maneh lha ya Nabi Gusti Allah ndelok wong salat niku king pundi king mriku napa king mriku cek kula khusuk nek king mriku tak ngadep rono nek mriku tak ngadep rono
Akhirnya medhun ayat malih beda malih. Idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Ya nek ana sing takok bapakku kandhane aku iki parek. Tur aku ngenehi apa sing dijaluk karo wong. Lho akhire sahabat iki takok, lho berarti salat iki entuk njaluk. Ya njaluk kono wong salat iki. Njaluk. Lho akhire sahabat-sahabat salat niku pancen lunga niat jaluk. Lah begitu wayahe jaluk ya tertib. Jame tertib, klambine tertib. Wong pancene butuh jaluk wong gawa proposal. Lho akhire salat sing maune kaya-kaya mundak nang kelas loro, mundak kelas jaluk ya tertib wong jaluk. Allahu Akbar. Ya Allah jaluk bojo ayu ya Allah. Tertib. Wis gak perlu dikongkon tertib wong pancene niat jaluk. Begitu niat jaluk tertib lah. Wong niku mulane nek wis kadang jalukane keturutan, sesuk gak ketok nang masjid. Ya aja gumun. Pancene wong niku wis mundak kelas jaluk. Berarti salate wis mundak kelas loro. Wis jaluk ning Gusti Allah, wis gak jaluk sak liyane Gusti Allah. Niku. Lho bareng ngoten niku jaluke keturutan. Ya Nabi, jalukan kula keturutan. Pareke Gusti Allah nang menungso niku kaya napa? Kula pengin marek. Akhirnya dijawab ana aqrabu ilaihi min hablil warid. Akhirnya mundak nang kelas 3 salat itu karena pengen mendekat mulai ana seneng. Loh. Niku sak desa paling karek 3 nek gak 4 niku salat mundak nang kelas seneng. Lah nek salat niku wis mundak nang kelas seneng, persis kaya wong pacaran. Seneng dikongkon moro jam 7 jam 4 wis adus wong pancene seneng kangen mulai kangen takarrub pengen mendekat zuhur asar kesuwen iseni salat sunnah isya karo subuh kesuwen wis kangen pengen dolan mawon ya diiseni salat tahajud antarane subuh kali zuhur kesuwen diiseni salat duha ya persis kok sampean ngono lho nek kangen karo wong wedok ngetek kae lewat ngarep omahe wer. Lho. Salat yang penuh kerinduan niku nek sak desa ngono wis paling gak wis gak akeh iku paling ya karek sak RT ngono paling loro areane. Lho nek wis mulai ada kerinduan wis mulai kangen. Wong kangen niku di kongkon apa mawon nurut. Wis mulai jatuh cinta, mulai mahabbah. Niku dikongkon apa nurut. Lah iku baru ana salat niku tanha anil fahsya'i wal mungkar. Kaya wis seneng nang sing disenengi ngono. Mas aja ngerokok, ya gak ngerokok. Berarti menjalankan perintahnya menjauhi larangannya. Lha niku wong kelas 3. Sak desa paling karek wong 8 kene ana. Liyane kuwi sing kaya-kaya mau. Mas aku pengen pudak diubek sak gresik gak ana golek nang ndi ngono wong pancene seneng rindu kangen takarrub mulai mendekat itu kelas 3 lah kok wis mendekat wis mulai jatuh cinta jadi budak cinta menghamba wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ngawuh jenenge kawula nang bendara wis pokoke hamba budake. Masyaallah, kawula kaya lurah ngoten nggih. Lurah niku lak kawulane bupati. Ditelepon jam 1 bengi lagi awor bojo, leren. Sik dik leren sik aku ditelepon Pak Bupati. Ini ki wis menghamba. Kawula niku tenagane dijaluk ya dikekno, bandane dijaluk ya dikekno. Wis gak ada mikir hartanya diberikan untuk Allah kabeh mau menjadi kawula. Nah iku kelas 4 nih sak desa paling karek sitok gak sak cuwil niku. Lho nek wong wis kelas niku ya ojo takok, ndak ada lain di hatinya selain Gusti Allah. Niku wong kelas 4. Gak akeh wisan wong kaya ngoten. Wis kawula. Wis budake.
Masya diseneni meneng ini tak ya kaplok meneng. Entuk ujian gak enak ya tampa wong pancene kawula seneng mau. Kongkon berangkang karo sing wedok liwat sorlongan ya tampa. Mesti gak dikai mangan ya seneng ya tampa wong pancene seneng ngawula. Lah mula wong nek wis kelas 4 iku ujian apa? Enak ya seneng, gak enak ya seneng karena apa? Berhadapan dengan bendoro-bendorone. Iku lagi senenge menungso nang Gusti Allah. Awak dhewe ndelok senenge santri nang kiai wis kaya apa? Kewaplok trimo, seneng tambah gak ditempiling tambah bingung. Kok aku gak ditempiling ya iblis yo. Lha iku sing kelas 4 iku wis gak mikir ujian wis gak dikai mangan balas ya gak komplain wong pancene wis atine wis ngawula. Niku lah sing kelas 5 niku wis bolo CS wis gak iso aku gak iso cerita iku wong kelas 5 niku wis kelase wis kelas koncoan mlane kadang ngono kadang nek dipikir wis gak tutuk dhewe wong kelas 5 niku ana wong wedok koncone wis koncoan karo Gusti Allah ngono ya Allah ya Allah lek enten nikmat kangge kula teng donya kula mboten butuh sampean paring nih musuh-musuh panjenengan mawon. Nek enten nikmat kangge kula teng akhirat kula ya gak butuh paringke kekasih panjenengan mawon. Nek ibadah kula kok krana pengin swarga, jenengan tutupun swarga niku ing kula. Nek ibadah kula kok krana wedi neraka, mun sampean buka neraka nang kula diobong teng jero neraka. Tapi nek ibadah kula karena kula kangen kali panjenengan ya Allah, awas lho panjenengan jangan memalingkan wajahmu saking kula. Wani sampean ngono. Aku kelas 5 wis anakin tetune abdi pilih mandakarone. Kelas 5. Lha iku wali wis. Dadi mulane sampeyan aja ribut. Awak dhewe iki kelas siji kelas kaya kaya mulane ya kaya nek nang omah pengin sembayang, begitu sembayang ya pengin nang mule. Wis biasa. Ana diceluk adzan ya gak moro sampai kiyaine pegel. Dinteni adzan zuhur setengah 12 ya gak moro sampai kiyaine wis mundur setengah 2. Allahu akbar Allahu akbar gak teko. Kiyaine ngene Rabbana ya Rabbana gak teko meneh. Sampai kiyaine tombo ati wis pegel nambani atine dhewe. Nek wis dinteni sik gak teko-teko baru kiyaine ngamuk diuruki anjangan gek teko jero wandal. Lha niku pancen kelas kaya-kaya. Mulane sampeyan cukup wis Allahu akbar ngene wis kurang apa ngene. Ana wong njaluk uyah ya krungu. Yo njaluk uyah. Lah mau lapo kan njaluk uyah. Wis sembahyang. Dan itu tidak ada satupun sing sampean perlu langsung karo Gusti Allah sakliyane husnudzon. Lah mula begitu bar Isra Mi'raj jarak yang jauh menungso terhubung kali provider kali cloud Gusti Allah kali hard disk Gusti Allah sampean dikongkon salat. Yo gak ketok Allah, ora kaya Allahu Akbar terus sinare biru ngono yo gak ketok. Kaya bluetooth ngono yo gak ketok. Dan niku lah sesuk niku prin-prinane ana, mula sampeyan wayahe salat wis teko salat wae. Gak usah mikir ketompo apa gawe urusane sing nampa gak urusane sampean, urusane salat. Mulane sampe nek sampean kepepet salat ning tambak cempret tok iki pokoke sing penting waktune dilakoni jenenge hormat waktu nek wis rampung baleni. Kebablasan keturun ya kondokan. Misalnya kok keturun sampai 5 waktu ya dirangkep teman-teman sholli fardhul maghribi qadhaan rampung sholli fardhul isya'i qadhaan sholli setahun belas gak nglakoni dirangkep pas dina Jumat akhirnya bulan Ramadan jenenge salat fida lho ono ojo ribut wong padha-padha husnudzan niku lan sampean nglakoni niku lha niku Isra Mi'raj mulakno begitu disudono klaute mulakno dikongkon salat ya gak ketok nek zakat iki ketok barange
poso ketok ngelihe iki Allah iki lho sampeyan iki atine nandi ya kan sing ero wono ketok Allah ngene tapi atine menggoke nang calon mertuane ya ono sing Allah koyo khusyuk ora dadane mikir utang wah bener nuang dikira eling dosa diadane napa sebelah ini sing diutangi ngono dia kan lemana nah niku sesuk mungkin sampeyan terakhir kena di print ini Isra Mi'raj nggih Bila kita panjangan sedaya Isra Mi'raj nih bener-bener diulangi kira online cloud nah sampai aja mikir napa aja mikir sembahyang iki kaya apa sebenarnya dilakoni napa rangkep ya dirangkep lho kula wau dikongkon nyeritakno Mbah Buyute wong mriki nggih sampean belehno apa aku kon cerita ya ngene ayam ya gak kelas rek tak ceritane oh Mbah Buyute digugah nganggo ayam gak kelas sampean ngerti ya dadi wong pertama medun nang donya iki Nabi Adam karo Gusti Allah ditengeri ya disebut awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakah terus hilang baru ngono hilang jejake hilang digoleki Nabi Ibrahim Nabi Ibrahim goleki ketemu ning ngono niku mula Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram jadi gila-gila wong kawitan nyembah Gusti Allah baitikal muharram bar ngono tengeri Nabi Ibrahim Hijr Ismail tengeri Safa Marwah tengeri nah termasuk akhirnya jejake Siti apa Nabi Adam kali Siti Hawa itu kan dipisah 300 tahun nih Nabi Adam medun sik Nabi Adam medun kangen karo Siti Hawa 300 tahun goleki rono rene sampai akhirnya niku ditemokne kali Gusti Allah. Nah, pertemuan itu ditengeri karo pangeran jenengane Jabal Rahmah. Tugu. Lah wong akhir zaman nih kongkon rono parani jejak manusia ini parani. Mula terus kabeh menungso dikongkon wukuf. Nah begitu bar wukuf sisuke apa sampean? Idul Adha duwe pitik ya dibeleh ning aja dikekno panitia. Ning wedhus dibeleh, sapi dibeleh. Soale napa? Menungso ketemu sangkan paraning dumadi cara kan. Ketemu asal usulnya. Nah, ini ketemu asal usulnya. Wong sak donya niku kelas internasional. Mulane begitu wong niku ngerti asal usule. Nih, beleh sapi, beleh anu. Nah, mula niku mesti takok. Nek wong mriki pengen ngerti asal usule iki dibelehno apa? Wes. Kapan? Ya wedhus. Ya Allah, aku lho harla NU beleh sapi loro. Oke lain, sampean pengen nero Mbak Buyu itu kan belum wedhus sapi apa? Lelai, lalu putune suge-suge kok Mbak Buyu itu mesti pleno. Wedhus iki jenenge sumaker, suge macak kere iki. Lho nggugah wong tuwa iku gak gampang rek. Kudu cucuk. Lho nggugah masa lalu niku aja sembrono.
takok tok gak ninggali apa-apa, gak enak ini. Lho gugah danyang iku kan kudu tenanan. Wong biyen ngarani danyang. Nek sakniki bakal-bakal. Biyen iki danyang. Sapa sih danyange wong pundi niki? Kuwarasan. Kuasen. Nah ya. Iki mlebu danyang sak danyang gumeno apa sak danang kuasen kan kudu digoleki. Tapi yang ngono, sapi rek. Lembian iki jenenge iki danyang ya, danyang. Wong Jawa niku sing tuwek diarani danghyang. Mulane wong Jawa niku nek tuwek jenenge eyang. Iki sale asline iki danghyang. Nek blesete dadi danyang. Niku jenenge Jawa. Wong Arab kan saikhun, syekh. Uwane akeh saiban. Lah kuwi apa-apa ditakokno karo dangyange wong ngono Google. Primbon ya durung ngono, apa-apa ditakokno ning dangyange. Lah sedaya takonan ning teng dangyang. Niku nek dijawab dikongkon ngestokaken. Lah ngestokaken dawuhe dangyang. Niku namine dawuh dipun pundi-pundi. Diestokno niku dipundi-pundi. Berhubung dawuhe dipun pundi-pundi, mula para dangyang diarani pepunden. Omahe diarani punden. Niku dudu omah demit iku basa Jawa. Lah anak putune suwe-suwe panganane kurang merantau. Begitu merantau setahun pisan mulih enggak ono oleh-oleh. Seneng lah pengen rodang yang isih urip tagak. Lah sing urip dikekno, lah nek mati disembayangi. Lah tekane anak putu setahun pisan nyembayangi para dangyang niku namine srada. Sebab upacara sembahyangan jenengane srada, mula nek srada dilakoni dadi nyadran biyen. Ini bahasa Jawa. Lah dikandani Mbah Buyut niku gurung mati sik urip. Ning pindah saka jagat cilik nang jagat gedhe, mula meruhi kaki danyang nini danyang. Nah, Islam niku yang ngulangi padha. Aja lalekno Mbah Buyut walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri iki ndongakno sing lunga dhisik sing gawano iman. Cuman wong Islam luwih gampang golekane soalé matine dikubur. Lah kuburane tengerane kongkon fazuru haziarah. Begitu tekan kuburan dikandani Mbah Buyut gurung mati. La taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahyaun. Saya urip mulo ila ruhi ila hadrati. Nah wong matimu ya gak no panganan sing akeh. Cuma aja digelek kuburan tapi panganan dhewe. Jenenge sedekah. Mulo akhire srada nyadran klebon istilah sedekahan. Mulo mbiyen ana istilah sedekahan sing wong Jawa ngarani dekahan. Lah berhubung sing disedekahi iku mati ning jero bumi, mula ana sing ngarani sedekah bumi. Berhubung kiyaine teko anggere ana panganan Allahumma barik lana, borak-barik, mula ana sing ngarani panganan tumpeng teko jenenge barikan. Ana ta asline. Tekane borak-barik. Ngono. Nah sampean wis seru makame ning ndi? Mbah Buyute. Nang pundi makame? Mbah Buyut wong Kuasen. Kene ta kene ono sing ngene kono sing ngene kene. Sing pundi? Jenenge sinten? Sinten? Lah ya ampun Mbak Lendri ya wis ngono mawon. Sampeyan apa takok apane meneh? Oh sampeyan sing putune karo lah marang takokno aku. Lah aku takok sapa? Lah ya ampun Mbak Lendri niku mawon pun ilaruhi Mbak Lendri ngono wis. Lah lha apa sampean takokno iku turunane sapa? Waduh ngono. Wong sampean tak takoni canggahmu jenenge sapa? Ayo siapa sing jawab? Bapakne mungkin saya eling. Mbahne mungkin saya ero, buyute, canggahe, marenge, udek-udek. Ayo, gantung siwure sapa? Tarangan bodole sapa? Gedebok bosoke sapa?
Napa? Oh dilukir kan gantian kan. Oh, banser wis ngono iku wis biasa banser. Dengan lho. Wis balendri ya wis. Wis seru apa ditakokno apane? Jelas menungso. Turunane sapa ngono mesti? Lah mesti ya gak beda bare sampean mesti ya pesek-pesek kaya ngene iki wong padha putune ya pesek-pesek ngene. Heeh, cuman mesti mbiyen balendri iki bojone ayu. Iya wong sing wedok luwe ayu-ayu timbang sing lanang. Sing wedok bangir-bangir, sing lanang pesek-pesek. Sing wedok putih-putih, sing lanang ireng-ireng ngene. Kakean macul. Iya biasa wong lanang ireng. Kulot tok sing putih. Klambine maksudnya. Lah niku. Dadi sakniki niku tiyang niku mulai takok. Mbah buyute iki sapa? Turunane sapa? Mesti saiki do mulai ngono. Lah sampean gak ero. Lha ditakoni, kapan-kapan takoni, parani gak no sapi. Dadi enak rek aku takok iku wong ono sapine, Mbah. Putumu ampuh, Mbah le nyedekahi nganggo sapi. Ha nek wedhus ya bakal sate ae. Nggih. Nah, wong-wong zaman semonten niku mboten gampil. Napa kok mboten gampil? Karena tiyang rumiyin niku enten toreko, enggak ada toreko. Toreko ini ku toreko sing rata wong biyen niku toreko namine toreko Maulamatiyah. Toreko Maulamatiyah niku sing ngedekaken naminipun Syekh Hamdun bin Ahmad bin Ammar niku mursyidipun. Toreko niki niku teng Jawa biyen rata. Wong-wong tuwane dhewe niku rata toreko Maulamatiyah niku. Niku senengane turu masjid. Tapi gak sembahyang. Oh, sampean gak tahu krungu ta iki toreko ngene. Jadi toreko niki toreko menyembunyikan kebaikan diri di hadapan manusia. Dadi sembayangnya kapan? Ya ngenteni nek gak ana wong. Supaya wong iku salah paham dikira dhek iki gak gelem sembahyang lah. Kuat ora ati nglakoni apik tapi disangka elek. Supaya atine mu gak ana liya sak liyane Gusti Allah. Ini wong Maulamatiyah. Nu kuburane biasane liyange kathah, ana liyang lahate menungso, ning dhuwur ngono ya liyang lahate wedhus kaya gitu. Dadi macam-macam. Nah wong-wong niku iso mati bolak-balik. Duwe ilmu namine Maul Hayat. Nah, Mbah Buyut wong Jawa niku rata-rata Maulamatiyah. Niku ditakoni, ditapuk awak dhewe. Lambimu kok niku sapa to kok takok. Niku tarekah Maulamatiyah. Dibahas teng kitab Ihya, diharamno kali Imam Ghazali saking angele dipahami karo wong awam. Niku wong Maulamatiyah. Nggih. Nah niku tarekah niku wis tarekah paling rumit nih. Ditakoni yo gak ngaku. Kula tau niku golek wong Maulamatiyah lho. Tak online niku 7 tahun niku gek kondo. Terus tak takoni khole kapan dijawab niku sakbare 3 tahun niku. Lho kita nek tarekah Maulamatiyah. Nah ana tarekah melih niku sakbare Maulamatiyah tarekah Akmaliyah. Tarekah Akmaliyah niki tes-tesan ngoten tok, mulane wong Jawa niku sekti-sekti. Tarekohe tes-tesan. Saridin kon maca syahadat mo diwaca tokne ping 7 tahun, ikrar mo. Begitu wis 7 tahun diwaca, wayahe dikongkon maca syahadat, mlayu menek klopo maca syahadat terus ndase ditibakno sik wer ngoten. Perwok. Sing ndelok kabeh wala Saridin kon maca syahadat malah bunuh diri. Ternyata lagi dirasani ngoten Saridin niku tangi.
tengel-tengel ngene. Lho, kono untung gak mati, Den. Kon maca syahadat malah bunuh diri. Jare sapa aku bunuh diri? Aku iki nek urung yakin ya gak wani yakin. Aku tak jajal Gusti Allah iki enek tenan ta gak. Lah saiki aku wis yakin Gusti Allah enek tenan wis tak jajal mau. Gak dhewe gak wani niku tereka Akmalia niku bola niku top niku. Ana segara gelombange gawedhe niku nek wong nyemplung lah mesti mati. Tapi kan ono la haula wala quwata illa billah. Kuat ndi la haula apa gelombang laut sing niku. Diwaca diwirid. Nek sampean pengen latihan iso. Pinggir rel sepur ngono nang maca la haula 3 tahun ngono. Ngono wis manjing nah sepur teko la haula. Nek waya nek yakin manjing ya mandek. Nah nek gegek ketabrak mlayu kok. Ngono wong Akmalia. Ana wedok kok wayu di I love you kok emoh. Wacana innahu min Sulaiman wa inna bismillahirrahmanirrahim. 7 dina 7 bengi dibleng ngono. Kuat ndi kira-kira? Ayune wong wedok atau kekuatan innahu min Sulaiman. Ojo kobil itu tak keplai. Ono lanang ya padha. Sampeyan wong lanang kok ganteng ngono. Di I love you kok emoh. Wacana itu qala Yusufu. I love you. Padha-padha ini sampean dikek diantem karo innahu min Sulaiman. Nah, sampean wantem ae karo itu qala Yusufu. Padha-padha. Lha niku wong Akmalia. Niku nek ditakoni ngamuk. Misalnya ada ziarah takok, nesu ada diuber keplayu-keplayu. Niku wong Akmalia. Nah, baru toreko-toreko berikutnya niku lak toreko Jawareh. Ngulangi sikil, ngulangi napa. Iku ngoten lho. Tahun ngarep sampean blehno sapi lah aku takok iki rada pantes. Mbah, anak putumu takok. Iki lho ana sapine. Enak takok. Wah aku lho gurung tahu petuk, pisan-pisan teko terus dikongkon takok. Lah nek nesu sampean wani nanggung. Ngerti-ngerti motorku bane bledos ngono gak dadi perkara kok. Lu gak gampang. Nek wong Akmalia wong Maula mati ya angel niku. Tahun ngarep blehno sapi. Pas kurban. Ya aja pas ngono. Bulan-bulan ruwah sesuk ajane ruwah ngono nanti blehno sapi. Terus acarane gak ning kene. Nang makame kono. Lah aku iki pas ngaji nang makame kono. Engko dibakas ku suwe-suwe gak ya suwe-suwe lek kondo dhewe. Nek pas lega atine gak ya paling panggunge diwalik. Wong lawas iku gak padha karepe wong saiki. Wong lawas iki lho, ana camat teko terus takoni, "Pak Camat, bapakmu jenenge sapa?" Ngono ngamuk lho iku. Apa meneh iki bakal-bakal ngono galak-galak. Wong lawas iki galak-galak iki sampean terus wenteng kaya takok KTP-ne ndi ngono. Enake sampean gak ngrasakno. Greges ngono misale dilalah sing bakal bakale iku sing jenis senopati apa sing jenis pasukan perang ngono Mbah. Tahun ngarep nanti blehno sapi ulan apa ulan ruwah terus bersih desa saithik lah ngaji nang kono. Golek ngetok terus di online kok saithik aja langsung didodok jenengmu sapa Mbah ngono aja ditampiling kaya mungser. Kuwi gak gampang Kang. Sampeyan pada guru sekolahan ini adalah Mbah ngono sampean ngarep blehno sapi sing apik. Sing paling gede sak Gresik paling sapi gede ku regane paling ya 150 juta. Sing sak ton 20 kilo. Lah wong sakmene kene iuran 1 jutaan cukup. Wong 250 juta. Wong ditinggali omah, ditinggali apa enake ngene sampean.
gak melok nguruk tambak wis karek nganggo. Dongke dhewe ndongakno dieling-eling setahun pisan. Sing mbubak alas Makkah iki Nabi Ibrahim bendina awak dhewe kama barok taala Sayyidina Ibrahim, kama sholai taala Sayyidina Ibrahim. Lho iki tata kramane wong Islam. Niku. Lha termasuk Isra Mi'raj niku mula ana linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Napa ning mriku kok nganggo kalimat sami'ul basir? Zat sing ngrungu, zat sing weruh. Padahal peristiwa sebesar itu kan. Wis kudune kan nek cara ilmu pas ngoten kan innahu huwal qawiyyun ngono kuat ngono peristiwa sakmono gedene kok innahu huwas samiul basir. Krungu apa? Weruh apa? Ngene ku termasuk krungu. Pertanyaan-pertanyaannya wong Yahudi, wong Nasrani. Waduh lho, kan iki sak dulur to biyen. Sak dulur karo Yahudi Nasrani kan kok Mbah Ibrahim kabeh. Nah ditakoni lho kowe kok iso ngaku turunane Nabi Ibrahim buktimu apa? Wong Yahudi Nasrani selalu nanya ngoten niku takon nang Kanjeng Nabi. Ayo iki tinggalane, lha tinggalane iki apa? Nanti tinggalannya Mbah Ibrahim sing neng kene. Lah iku mlane terus diunggahno langit sudono ki lho makam Ibrahim. Ki lho Mbah Adam ketemu, ki lho pitan iki sampai ketemu seluruh petilasan masa lalu. Jadi ini salah satu hikmah dari Isra Mi'raj itu ya menunjukkan tinggalan masa lalu, asal usule masa lalu. Nah, cuman wong kene tidak ero ya bener pas peringatan Isra Mi'raj itu takok. Kal bakal iki mbiyen Balendri iku teko endi sapa. Tapi kan ya sing benar sapi. Lha sapi aja kok pitik, endhog, wedhus, sapi. Nanti beleh khusus matur nuwun nyedekahi Mbah kal bakal ngono baru kok nek wis disedekahi atuh. Ora kok jine tok sing metu, prewangane tok. Metu kabeh. Oh, kula janji wong ngoten niku penggawean kula, dadi sampean mawon, tapi yo gak enak rek. Nggugah para sepuh wedhus ngono gak enak. Sapi ngono ya cocok. Nggak takonane dadi aku iki takok ya enak. Nek durung takok nyeritakno kaya kentrung kok. Oh, tahun ngarep bener menapa? Wong kula mbiyen sering nang kampung mriki ya sering. Sampeyan gak tau ero, aku biyen sering nang kampung kene. Ya mbok sampeyan isih eling tak gak wis jaluk sepuro ae mbiyen, be ono sing bandenge tak jikuk ngono ya. Lha daerah mriki niku biyen sering kula niku. Kula gek cilik lak teng Bungah lah. Cilikan kula niku teng Bungah. Kadang mlaku mriki nyebrang Bengawan Ndayat niku. Terus ya blusuk-blusuk ngono kadang ngewangi wong mirek ngono. Mulai digawani pintu loro tok ngono. Saat ditunu pinggir dalan. Kadang digawani bandeng. Jadi mbok sampean ana tau biyen bandenge tak jikuk ya njaluk ikhlas ya. Oh ya lali mbok bandenge sapa? Oh ya daerah mriki kok ya. Ana kanca kula niku pas kolek ayam. Areke bar digundul, koleke dilepokno kethu. Dengke. Terus dienggo kethune niku. Abang drewes teko mriki. Lho lha apa iku? Udun kula pecah. Padahal iku asline kolek ayam. Tiba-tiba kedur tinggal ngene. Walene kalau rupa Jepang ngene. Tekan ngomah dikeruk ini terus dipangan bener arek. Dinamikane arek lesu. Nggih, kita ngarep bener menapa.
bantu kok ono sapi sing rada gedhe ngono. Nanti beler aku takok-takok iku ya enak rek. Mbah nyenengan pripun ya enak. Iki pengajian Isra Mi'raj ae. Besok kapan pokoke ono wedhus, ono sapi ini aku kandhani ngene. Pak Lurah pun di Pak Lurah. Nggih, Pak Lurah nggih. Men bleno sapi nang ngarep. Lah tak dongengi sampeyan. Sing enak ngono tak takon. Aku iki takok iki rada lega atine ku rek. Lah ngene iki kaya wong tuwa. Persis kaya wong wis persis kaya lah sampeyan nek dolan ngene. Nang ngene wong sepuh ngoten niku nek gawakno rokok sing enak ngono kan iso rokokan barene bareng ndongeng. Nek men teko nggawa gula tok ya gak ndongeng. Gak no gula, kopi sing kenthel, samsu ngene. Aku iki lho, jong ngono mesti metu. Ngono, apa dipijeti. Lha niku mla wis pokoke tahun ngarep wis gak apa-apa tak parani tahun ngarep wong gumeno kuasen gumeno tak parani kapan-kapan ning bleno sapi ya terus dipangan karo anak putune ini kan enak kepung ngoten iki bleno sapi parutno klopo terus di jangan gori nih kan, pada godong jati kan enak nih. Anak putune mangan kabeh, balung-balunge ngono dibuak pangan coro, pangan apa kan. Sedekah akeh. Pokoke niku wau, eling-eling. Jek lali, tahun ngarep insyaallah. Engko bleno sapi, ya, lho lagi. Bleno sapi mboten. Wis gathek nggih ngono ae lah iki ora ana sapine ta. Ya gak Pak Lurah sampeyan sing yuran. Apa kula sing bleno sapi? Nggih tak teri sapine sampeyan gak duwe. Angger sampeyan seneng ngono ae. Ter gak isin. Akhirnya ini sapi gampang ngene. Pokoke kula dikandhani. Ini butuh sapi siji ngono kula duwe, akeh sapi kula. Oh, sesuk nek wayahe slametan nek gak apa-apa tak golekno sapi sita, apa loro ngono gak apa-apa bleh. Tapi sampean olah dhewe. Aja dikateringno. Wong saiki kadang diblekkeki sapi dikateringno. Blehno dhewe, bleh dhewe ngono, sok mbok endi ngono masjid ndi to masjid. Ha masjid kene bleh ngene. Growan. Bleh terus anu ngajine ning nggone Mbah cikal bakal enak iki didongengi ning didongengno engko lak ketok gak jinit tok wong saiki kuburan iki jadi omah jin lho soalé jin iki seneng karo kuburan soalé sabare Kanjeng Nabi jin iku ora patek krungu Quran wong sing maca ora patek ikhlas pomone diganti kaset ngene jin-jin gak patek krungu sementara jin kan bendina roh akhirat kepengin krungu Quran lah senengane saiki ning kuburan soalnya nek ning kuburan mesti krungu Quran soalnya mesti ana Quran ila ruhi ila hadrati dadi Quran donya dikirim nang alam gaib mula sampean nek ila ruhi ila hadrati terus maca Quran niku jin-jin krungu mulane suwe-suwe frekuensi niku gathok ana klothek sakjane niku asline ngono jin mulai seneng krungu Quran sampeyan salah paham malah melayu ngono udah. Ini sampeyan tahan. Biasanya kono terus moro, matur nuwun Mas. Sampeyan tak delok kok apa gak duwe tas BHP iki lho tas BHP. Nek tas gawenan kono ya jimat. Jadi instalasi jimat. Mula wong tuwa mbiyen duwe barang-barang sekti niku soalé kok kono. Lha sakniki wedi. Maca selawat ya ning ngarepe menungso tok. Sing butuh selawat niku masih jin-jin ya kepengin krungu. Sampeyan mau sing maca selawat golek nggon sing paling wangker selawatan ning kono. Engko lak iwak-iwak ngetok, ku suwe-suwe jin ketok gendruwo asalamualaikum. Engko paling mung takok terbangmu gak patek krungu Mas terbang apa? Iki lho aku terbang enak. Nek terbang kok kono dituthuk ning mriki krungu tekan Jakarta.
Mula ngomong tua mbiyen iki duwe gong ampuh, terbang ampuh. Nggih. Wis ngono ae esuk meneh terusno. Wis bengi. Wis Isra Mi'raj iki ya mene iki. Dadi wis bener ono peringatan Isra Mi'raj di atas jam 12 iki ya. Wis bener iki jam pira ta? Wah, kayak jam 12. Dan apa-apa kalau lho memperingati sing tenanan, sing menjiwai sampai jam 2. Lu banser apa mau nanti? Ansipe mau nanti pisan. Lo kepoyo pisan. Semule pas apa? Linmas karek banser itu iki banser. Iki banser pundi sampean? Kene. Oh, banser Manyar pantesan banser Manyar. Guys, muga-muga sedaya barokah. Al-Fatihah. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu kafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali karim wa 'azimi sultanik. Allahumma iftah 'alaina fathal 'arifin bimadika wa ansur 'alaina rahmatak. Wa dzakkirna wa nasina dzikra ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah. Abi haqqi rabbana askantu min dzurriyyati bi batin wa ridhi jannati baitikal muharram. Rabbana liyuqimus salata faj'al warzuqna thamarata min ashkuri jala auladana dzurriyyatina talabidana lil khair al-ibadah al-qur'an sunnah ya ma'asimi maqasidana maqasidana al-akhirah wal ya abaina ummatina masyayikhina wa jaddi masyayikh ya Allah ya maridri Allahumma ighfir lahu warhamhu wa ba'fun Allahumma tahrimna ajrahum Allahumma ij'al qabr mutamir adil jinan Allahumma ij'al mutarjam ala Muhammadur Rasulullah bi'aqli man yajin rabbana fadkhuli fi ibad wa khrijna rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar sallallahu alaihi wa Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad.